Dadi wong tuwa kaya aku iku repot tangguhane. Lah ya oleh gak repot ya apa? Wis bengi gak iso nurukno awak rene. Pemane aku dadi lurah. Sing darane dadi lurah iku mesti kudu aktif rukun barek penduduk. Sampai gak iso koperensi barang aku. Sampai gak iso rapat barang. Lah ya apa dadi lurah kaya aku iki dubro berpenyakit ta. Wis repot kok. Sing darane penyakit lho model werna pira cek akeh penyakit iki. Tapi segala penyakit ana tambane. Satu misal, lara mripat tombone lara mripat. Obat mripat. Lara untu tombone obat untu. Lah penyakitku aneh. Repot tambanane penyakit gatel gitu. Ya, apa bengi kukur keroken ae bengi aku. Gak iso nurukno awak rene. Lho, semono maneh sing diarani penyakit gatel iku. Cocok omonge tangga-tangga iku. Penyakit gatel iku jabane daging jerone kulit. Anjane iya repot golekane. Tak suntikno gak waras. Dukun tetek yang ngono gak waras tetek. Lah ya apa? Bingung rasane penyakitku iki. Lho semono maneh bareng aku oleh nasihati yuten ayem aku. Pak Lurah Basman, napa Dik Ten? Nek sampean saged waras, nek sampean mentolo mangan ngono waras-waras sampean. Oh penyakit gatel mawon. Napa Dik Ten? Nek sampean mentolo nggih sampean pangan waras. Mangan apa? Kadal. Lah tak takokno kadal gedhe napa cilik tanggung. Wis tak cacak barek aku. Isuk aku ngene kebon mburi. Ambek nggo kepiyok sabu kegerang iku. Bareng ngono kadal klosak-klosak tak gepuk plek. Sik urip tak go mule. Kadal urip tak untal lek gedang. Bleng, nekat wis supaya waras gatel iku. Tak antaran rong dino bengi tambah keroken. Tambah gak iso turu bengi iku. Oh ya apa Dik Ten iki nemen rek. Dik Ten ya mriki Dik Ten. Sampeyan niku ngomong minta-minti napa sih? Omong sampeyan kula turut terus kowe man kadal. Kadal kula pangan mbok saged waras. Dari Dik Ten. Kadal pinten Pak Bas? Setunggal, kurang setunggal rene. Temenan sampeyan nggih? Nggih. Mesuk telek kadal maneh oleh maneh siji, rodok gedhe plek. Tak gomole tak untal ambek gedang ijo bleng. Wis bengi gak iso turu maneh. Lah ya apa le turu wong kadal loro balapan kok weten kene. Ana kurang ajar kok Dik Ten kanjane kok. Sono lapangan bene. Wah wis repot. Ngene iki gak ngomong ya apa wong arane wong urip kaya aku iku kebayan ya ngono, kepala ya ngono. Gak ono lapu dawar pisan. Kula era. Lho. Sampeyan ta? Wau Nggih. enten prapatan dirasani lari-lari sampean pirang-pirang dina kok mboten ketok Pak Lurah Pak Bayan. Nggih. Langsung kula jawab arek-arek wae. Nggih napa? Awake gak patek enak mari lara gabaken ngoten kula. Mboten gatel. Oh, gatel. Gatel kon niku. Lah, dengar sampean kok mriki? Nggih rah panceni. Lah perlu napa sampean? Lho, mpun percuma nek ngoten desa mriki niku dianakaken enten polone niku. Lho. Lah kok ngoten? Mpun wonge dedeke oleh. Nggih. Brengose sak kepel. Lah, Tapi nek enten kreseki kadal melayu. kula pun milih-milih lho kepala niku. Temen Temenan lho. terang-terangan sawangane ngoten bluluk licik niku. Lah saniki pundi palane? Lho buktine enten napa-napa mboten saged ngatasi. Wah, wis lho. Nek perlu kepala iku rek. kula lereni mawon. Pun mboten. Lah niki Lho, napa? napane? Lah niki napa? Duh, ngrasani Dik Bayan. Nggih ngrasani niku wae. Ngrasani ngene niku. Pinter rek kokon sandrasan. Nggih, Mbon. Mulane awake gak iso kuru, lemu terus. Ngeten kok lemu ya napa sampean lho? Pun ngeten. Kaya napa? Nyek war ngeten iki. Napa nyek warne? Nyek munawar ngeten iki. Nek kula niki lek enten ponopo mesti ndisiki. Sebab sampean lak eling. Sakniki dugi pemerintah dientenaken siskamling. Lho, lah Lho ngoten. seluruh. Lah nggih, lah kok sampean kula dirasi lek enten ponopo mlayu dhisik ya napa? Lho. Kula wau ngomong napa sih Lurai? Ngomong mlayu dhisik ngoten kok. Sing maksude nek enten napa-napa misale
ribetan napa-napa. Lah. Misale enten tawur-tawuran. Lah. Polo mlayu dhisik ngatasi ngoten. Ngoten ta. Nggih lek sakniki. Lek wau lak mboten. Brengose sak kepel ana apa-apa per ngoten. Lho maksude niku brengose sak kepel nek enten napa-napa per enteng mlayune niku lho. Sing enteng sing ngrasani. Ada. Mang mula dengandeng niku lek mboten dicukit mboten iso ilang. Ngerti ya omongnya, Terus Polo? ngrasani terus. Polo ini wong sabar, tapi nek nggih. kesabarannya terbatas entek Lah ini. lek pun sabar kula entek Lah. mati lurahe yo napa sampeyan. Pun ngeten nggih Dik Polo. Yo napa? Kali bayan pisan. Nggih. Sing penting kula takon yek napa keamanan desa niki. Lah Nek mboten kula sing ngatasi, pun tetep rusuh desa mriki, Dik. Cocok nek ngoten ngomong sampean niku. Lah Polo nek napa Polo nih? niki lak ngeten nah. Tak dikir-pikir lek nurut lapurane kebayi nih anu kebayan niki. Dek desa mriki niki enten sing jagoni. Lho. Lho, nek sing jagoni kan dalek babone mawon. Wah, lurahe ngeten ae. Lah yen napa sih ben ngoten? Maksude niku sampean kandhakaken yan, sampean sing ngeru dhewe yo napa? Maksude kampung mriki lho enten sing lanangi. Lho, lah sing medoki men enten ta. Ngene ae lek ngoten yan, sampean kali kula dadi wedoke, lurah dadi lanange. Ya no, sampean niku lho ngomong kok pecotot-pecotot ya ngomong sampean niku. Niki ngeten lho lurah cekak-cekuk. Terus sampean ngomong niku cekak cingkrange lak ngoten sih. Ya, cekak landunge dadi Masalah cekak ciute. Cekak cukupe ngoten lho. lah niku. Ya napa ya napa? Ya, niki lak ngeten. Nek nurut lapurane arek niki, nggih arek Nggih, niki. nggih. Niku dek desa niki enten rondo tak ngoten. Oh, terus? Lah rondo rak balik disobo wong lah. Lho. Kartolo pun kena pun. Lah, Sinten? Kartolo. mboten loro. Sinten lho? Ngomong gak Kartolo. Wah, masalah ya apa sih? Kula niku duwe penduduk Kartolo men enten. Penduduk kula Kartolo mboten enten. pun ra. Polo pilek panjen. Sampeyan niku Kartolo kok tolo ini lho. Lah kita Kartolo napa sampean? nek asale jenenge bibite niku Kartolo. Ada wong kon pun kula ero surat penduduke Kak Karto LOLO. Kak Kartolo napa niki? Masalah iki kepolo ta ya apa iki? Kartolo. Dadi jelas nggih. Nah, Kartolo nah. sing glibet ento merondo mriki. Cocok. Lho, mbok. Atau mbok. Kompenoy. Lho, kok kompeni sampean? Lah sampean ngajak sawung galingan. Boleh mengenge koyo jaran bulian. Kalau ndep friend, lho malah sawung galingan. Polo kebayan. Nggih. Sampai semerep kedudukan kula. Semerap. Kula adalah kepala desa. Nggih. Kepala stasiun. Dede, kepalae nongko. Kula kepala desa. Nah, cocok. Tapi nyambut gawe mboten cukup kula tok. Nggih. Enten Nggih. anda-andanane. Nggih, Ayo, enten no, bareng. Lurah, kebayan, Nggih. racik, Nggih. Kok racik? cari, Oh, cocok. kepolo. Nggih. Mboten cukup kula tok. Mboten Kula cukup. sampean bantu tenaga kula. Nggih. Dina niki jam iki. Monggo Hari ini Ah. hari kiamat. Loh, ya napa? Dina niki sampean kok tugasaken jaga keamanan. Kula berangkat kula lurahe. Oh, red. Yan, Lun, sampean pun adik ngoten. Pun adik pilih kasih. lho mboten. Pun adik jijik kali penggawean. Ola napa? Nek polo kula tugasaken jaga keamanan, Kula- kebayan berangkat jaga keamanan juga. Lere. Yo tadi sih. Adane nyorong gledekan. Ya apa rek? Pamong loro kan si pokro ngene. Delok kepala yang ngono omonge sontak tapi merem. Lah ya apa sungkan gak iso. Penduduk gak iso sungkan nek polo. Moko sing darane brengose sak kepersese mesti wong iku mripate ombololak lolok. Wong dilirik tiba, wong dipendeliki semaput, ndi bisa wong sungkan. Wong kepala wis setengah rembes ngono. Wis kepala kok ngantuk ae. Delok bayan ya ngono. Apa sing kebayan iku adalah termasuk polisi desa. Nono uwar-uwar Jawa Gerdu,
ana kerja bakti, mesti kebayan sing merintahi. Lah ndi bisa wong nurut kebayane koyo umplung ngono. Hah, rebut cukup. Polo berangkat jaga keamanan. Kebayan jaga keamanan. Hah, aku tak ngeleset. Jaga kampung ambek Sokran iki ameng-ameng nyawa. Engko semoyo-semoyo dhewe, nyulayan-nyulayani dhewe. Jare jam 10 engko nok gerdu. Saiki wis jam 1 gak teko-teko nandi arek. Lihat ndi, Mas? Lho, olah apa? Kon lihat ndi? Kok malah koyo kucing gering ngono. Wah, kon niku medhe-medheni kancamu ae kon. kon Kon niku- lihat berapaan kon? Kok niku ning ngopo aja mendelik-mendelik ngono ta? Ayo, kon lihat kok kene. Aku lek wedi nek kon step. Kon lihat kok kene rengane pendosane wong mati. Iya. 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 Wis sangkano kon niku mari. Lho, apa sih? Lu tak dengke ambek aku wah sapari iki medeni aku. Kon aja ngomong ngono jemu-jemu lho ya. Bareng ngono tak pareng dadakno petik. Oh ya wis. Yo petik akeh sing nakal. Kadang-kadang ku nek ana lampu padang ngono sangat nawan. Iya. Lah iku ketok petik wedok ri. Iya. Tak cekel ambek aku. Batinku petik kan sing duwe ya. Ah, slodong. Tak dol payune iki 1500. Iya, iya. Bareng tak gomule, tak pondok gak tambah suwi tambah antep. Mantep. Antep tambah suwi tambah abot. Tapi lah gak muni ta? Heh? Gak muni. Muni kruk kruk kruk. Ya, kruk. Gran. Delek anake. Kan liyane kok Dik ngomong iki, Dik. Lho, babon iki delek anak. Iya, tapi ku jam piro babon niku? bengi jam 12. Mosok jam 12 babon ngeletek. Oh, mari kaudanan bene ndelek anake. Terus anake ndelek mboke. Iya. Kiyok, kiyok. Kiyok, kiyok. Kiyok, kiyok. Gran. Kon kok iso njiwai koyo petik ngene. Lho. Terus mbok nih kruk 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 tak cekel ambek aku. Keok. Tak gomul tambah suwi tambah abot, tambah Iya, abot. iya, iya. Wah, Bareng tak dekek dudu petik ri. tiba. Ndas glondong Mati aku. Sekeran. Masalah keran jadi ngomong medi-median ngono kok keran. Bisa nih aku metu ndas glondong rek. Kon niku liyane wong medi apa? Oh. Lho, lan wong wedi wancuk kepethuk wong wedi hari kon niku. Zaman saiki wis gak iso wong medi, saiki lak sing rumbuk-rumbuk gawe bangunan kabeh. Iya, wis dibabati. Ngomong soal pangan-panganan ta apa, Kran? Pangan-panganan. Iya. Mangan opo? Sing paling enak ya mangan coto. Soto. Mm-mm. Oh, nek mangan soto gak kaya soto babat iku ri. Kadoan kan tuku rono kan. Lho, soto babat. Oh, babat ta. Iya, babat babate- soto. Babate wedhus barang. Iya. Pinginane ana wong andok nang ngene kono ri. Hmm. Warung wandok entek imbu mani. Wong wedok. Ayu kan. Wah, ayu. Jange pacarku arek wedok iku. Masa kon pacaran? Iya, Kok kon pacaran? pacaran kuwi apa sih? Pacar iku ya gendaan lho. Ri. Gendaan. Kok iso war. Wong gendaan ya pacar. Arek Surabaya ngarani pacaran ku gendaan. Iya, zaman saiki pancene zaman. Dihalusno karepe iku. Bareng arek wedok iku tuku soto, entek Iya. imbu mani, entek imbu Oh, mani. maruki mari loro kan. Ditakokno duwi ambek sing dodol. Iya. Lah pun di duwike didodono gegere ri. Terus Kata gegere bolong. lho gak mati pindho aku. Yo keran masalah keran. Mbok wis. Kok niku aja ngomong ngono iku arane sundel bolong. Lah iya ri. Wis tak Liyane ngomong. iku, liyane iku. Wis arek ngomong gendaan ae ri. Ngojo ngomong gendaan ta. Ngene lho keran. Heh. Kon jaga iku aja nyolong waktu apa. Lah waktune sapa tak colong? Lho, maksudnya gak waktu ini sapa kon colong ngono sing menepati janji. Kon lak jam 10 jare nek gerdu sih. Janji nyopir ya iki. Alah aku nang omahe janji. Koncone Ranu bareng. Iya, nyopir. Olah apa janjiku? Apa? Omonganmu ki sing temen ngono lho. Oh, temen mati, Aku temen. ingin nanggonmu keran. Gak kepethuk kon, saiki kon nyulayani maneh. Kepethuk lah apa wong saiki wayahe jaga ya kepethuk nek gerdu kene. Ayo kotekan sing enak ae. Lho, lah kotean, ojo kotekan. Lho. Lah apa jaga kotekan? Lah gak iso turu Dadi wong. keliling, dadi kok wong sing turu ku tangi. Kotekan iki sapa cek enak rek sapare mek sokeran. Lho, iya sing ngrungokno. Kaget sing gak seneng ya apa? Ngene omongi, sapa kotekan iku? Sapari ambek sokran. Arek pancene garudur arek iku. Lho. Wong enak wong turu kotekan. Dur kok melok transmigrasi rek. Kene bales aku. Dur ya aman iki. Eh, Ayo kotekan dilek.
Aku wis duwe kok alat kotekan. Sendi kotek. Lho, lah iki apa lambe mbek tangan iki iso enggak? Ya apa sih kan? Ngene. Lho iki kotekan. Nek kon jangkep seminggu nek ngono entek lambemu kon. Nyarukun. Ri, iki mangane jaga ya. Iya. Ayo rene. Ayo. Nanti Iki di sebelah. sebelah sapa? Ronde. Keren kon niku untuk menjaga keamanan kok tambah ngaco ketertiban kampung kon. Lho, gentena. Rondo iku ta? Iya. Tini ku. Iya. Aku tak mlebu omahe rondo kon dingki ono njaba. Iya. Kon enak aku ceklak-ceklok ae lho. Enak lah apa? Oh, aku sing kepingin. Lho, kepingin apa kon iku? Lho ya apa? Arek iki sing arek iki. Lho, kon lak kan kon mangan jajane roti iku ta. Lho iya, lah kon lak kepingin si rotine. Lho iya. Lah engko tak uncali. Wis aku tak njero dhisik ae. Kon njero. Heeh, Aku kon nek njero aku gak mlebu. Ono njaba ae Aku gak njaba. Nanti kon. Nek kon njero aku ndukur genteng. Iya. Enak kon mangan roti. Lah kon ndelok apa ndukur genteng? Kon mangan roti. Kon tak luguri genteng. Iya. Enak kon. Kon iki lah apa? Wis ta. Wis ayo bareng mari. Bareng. Loh, bareng. Lho bareng gugah. Bareng duel kon ambek aku. Ri, apa iki? Klebat sapa? Ireng, lu arep marah, Dek. Dikit. Lho Pak Bayan. Monggo. Dungaren. Jam piro? Lah kirangan jam pinten kula mboten beto jam. Sapa lawange kon buka? Lho nggih kajenge sing lawang-lawang kula dhewe. Bak kula buka, bak kula tutup. Nah iyalah apa kok gak. Biasa petengan. Lampu-lampune padang. Ambekan sampeyan ngurus lampu, bak kula pateni, bak kula banting lampu-lampu kula dhewe. Nah ya suwe-suwe kok ngecuwes ya aku iki. Iku kamare sapa ae? Kamar kula. Sing ngarep iki? Lah kamar kula niku sing Lah, padang. nomor loro. Kamar toyol. Kak, wis tak grosakane. Sampeyan niku lan apa? Terang-terangan sing tak curigai. Lho. Rasakno. Enak yo. Wis, aduh. Napa Pak Bayan? Wis. Iku lho ngusu apa? Tatap napa sampean wau? Wis deliko. Ambekan sampean niku lho, wong ngantuk nggih budaya mriki. Mbok tilem-tilem napa sih? Wong remeng-remeng arene. Ketok klebati Kartolo iki. Lah napa sih mbone tiyang kok? Kon ngaku sapa iki? Pun get-get pun remuk ngoten kok. Wis, tanda pangkatku bengi iki tak gawe. Lho, nek pundake delon. Lah nggih sampean niku lho curiga napa? Wong kula niki nggih ijen. Iki strip piro sing tak gawe delon? Sampeyan pasang dhewe sih lan strip niku. Bayan strip 7 lho iki. Sampeyan niku curiga kali sinten? Kok tolat-tolen. Iki ya apa? Wong patroli ya ngantuk lho kene. Ngomong kok kelangopan ae aku. Nek sampeyan tilem teng mriku lho. Tolo gak ono mrene. Sinten? Kartolo gak ono mrene. Mboten enten lan apa ditakon Kartolo teng mriki niku. Wis nek ngono menisuk cek diteri arek beras. Napa? Beras. Lho gak ono bubune sak iwake meneh ono sing ngeteri dhewe. Kangge sinten? Lho gak ngono ndek pasar. Butuh apa sih kok nek? Wong boto nggih sembarang Pak Bayan jenenge wong. Ngene lho, Nduk, Boto wong urip mawon. ana donya ku dunyane numpuk-numpuk tapi nek kesepian ya gak enak. Ayo tak belajar maca ambek nulis. Sampeyan niku enten mawon. Kepinteran ta sampeyan ngurui kula nulis niku sampeyan dhewe mbon saged nulis ngoten. Lho gak ngono kon sinau aku tak leyen ndek mburi kono. Lah napa sinau kula mboten sekolah kok. Nek kon gak ngono, nek buku duwe kon nek petelot gak duwene gak petelotku iki. Petelotku gawin. Aku tak leyen ngono. Niki petelot tatah buwe kenthong sih niki. Ngene. Petelot sakmene gedene. Ngene tukune masak luar negeri. Gaenan kene. Oh, produksi sampeyan dhewe nggih. Lho iya, gaenan sedayu. Pak
Surabaya niki ono-ono ae. Lho. Apa iku? Loh ya apa adakno? Pak Bayan. Sopo? Sampeyan niku semerap mlebu mriki wau, malah digropek wong ya apa? Iki ngene kon gak duwe genduk gentong. Gentong. Kendil. Enten gentong niku tapi enten banyune titik. Heh? Enten banyune titik. Wes aku ngerno cek bekutuk nek ngono aku. Nggih pun niki. Nggih. Salah dhewe mlebu lawang dikancing. Ayo rek, endi? Nah, niki lho. Heh? Ya mriki. Wah. Wis Lepure nih. mau kalo nek ngene iki mau kalo. Pak Polo, enten apa? Ah, Bapak kabeh. Ayo Heh? greweli. greweli ketara wis merah muda rupane wis. Polo, sampean urus, Bun. Ini tak urus e. Nggih. Kon wong wedok temen. Nggih. Oh, wis bener iku ya wis. Oh, sampean ngurus persoalan tak ngurus wedoke. Lah ya apa? Lho, sampean urus enten wong mlebu mriki niki lho. Ya apa lek? Enten wong elek mlebu ngriki. Oh, nek kene ana wong elek mlebu kene, Nduk. Lah sampean niku kegantengan ta mboten ngocok. Iya, ya aku ya elek iku. Lho, kok ngelek iku? Boten ngoten, mriki klebon wong lanang ngoten lho. Kene kelebon wong lanang. Nggih lah sampean wong telu niki wedok ta? Iya lanang, bener wis. Ayo wis mulai wis. Sampean Tolong kok lolak-lolok ngono. Wis ngene saiki tak takoni. Nggih. Sing kelebon wong lanang sing dedek bengek iku bang sing penting kartolo mlebu rene wis. Wis kena wis iki. Lah napa Heh? Jakarta mriki niku? Ayo ngaku ta. Lho, iki kok ana sandal. Lah, Sandale sapa iki? Ndale bapak. Wong bapake gak ana wis suwe kok. Ana sandal rene. Niku paman mriki. Kapan pamane rene? Paman wis dosol bebek kesusu niku Lah kesusu. Nggih. Wah, sandal dudu lek pamanmu aku ro nomor 38. Iki nomor 42 iki. Sampean niku Loh. polo kok sampean neliti sandal sih. Aku sik titine. Lho, lah iki enten sentolok. Entol iki lho. Lah, iki sentolo batu limo. Tek sapa iki? Lah iki kadane paman niku gandengane sandal niku wau. Duduk iki lek ndelok rek burak iki kaya sentolo bayan iki. Nggih, bayan iki lho. Wah, wis bayan mesti nek kene golek bayan. Golek. Dilondang. Lho. Iki apa iki? Apa, Dok? Napa Apa iku? gentong? Gentong kok mengkurep. Lah nggih niku banyune pun telas wis kula kurepaken. Mosok, Nduk, aku wong gentong kan banyune diukur keran jajal bukaan keran. Dikepruk mari, dikepruk. Bukan. Lho, gentonge apa, Nduk? Lho, Nggih, gentonge apa? model saniki gentong enten rodone. Gentong ana rudane. Nggih, enten glindingane. Lah kok ngene, Bun? Kok Lho. krik, Lho. krik, Lho. krik. Ana gendok kok kuning krik. Mosok gentong ana sarunge. Lah. Sarung kecepet. Lah iki sing iki. Kok Wis, enak iki dipecah ya, pecah. Ayo. Loh, lah kok kon yan. Wah, Sokran ambek Sapari. Polo rene mangkon dudun lho. Jange dadi Joko Kendil wurung aku iki. Duh, pintere bayan. Duh, wong bagus, anak yang sampel. Dadi wong dikongkon kontrol, lek nek kene ana wong lanang dadak awake dhewe mlebu genu. Pun kula atasi niki wau lho. Iku gak diatasi, dikurepi ku jenenge kon. Apa wong kendel dikurepno nang awake ngono? Iya, sampean iki gentong kok sampean kurupaken nggih apa sampean ana apa sampean? Kirangan kula niki sawangan niku nyanyi kali rondo ngoten lho. Ah, nyanyi, pancen cerongoan yan. Niat kula golek kartolo panjenengan. Curiga niki Terus wau. nyate ndolek kartolo ngantuk keturun jerone gentong ngoten ta? Ndak arek iki kena Nangge. coba arek. Enten lho, Eh? padosi kartola mboten enten ndak dhewe angop teng mriki. Ngantuk terus tilem teng. Kaya kena barang mboten genah ngoten lho, Dik. Ah mboten. Sebab ana rondo. Kok gak ana rondo? Gak sampai kena barang gak. Kula cek tumon niki dadi pamung selikur tahun mlebu omah nyarek niki terus gemeter ngoten wae. Pancene sampean gebimbang Nah niki napa lho digawa teng kelurahan mawon. Ah dirunding secara keluargaan. Oh, Mbak sakit lho. Pun tak. Ah, tambah dikrawu mesti iku. Pun sampean atur lah lho. Ngene. Ojo sampai mane-mane runu. Mosok kartolo kan nok rene, Tin? Heh? Mboten Endi arek kartolo? Iku lah kartolo iki. Loh. Lah, Ayo. Ayo coba kon. Tangkep, tangkep. Ajaran kon, tekan ndi kon? Wong teko omah kok ditangkep nih. Tangkep ae. Teko ndi? Kula teko njaba. Teko jabane ndi? Lho sampeyan niku kero ta? Lho. Nek eneng ku kenceng le. Lah yo wong kula teko lawang njaba ngoten lho. Lah yo lha apa kon kok rene? Krungu wong rame-rame terus enten rondo nglebokaken wong kajeng kula tangkep. Tak Kon kon. wis ndelok ambekmu ngonsrong kon. Wong sing konsrong iku dikoyan. Lek ngongsrong kartolo sing dikurepi genuk kon. Wah,
Ya apa iki genahe lho? Jane ngeten lho, kula semayan kali tini mboten kok semayan elek. Panjen niati kula rabi. Karep kula ngeteraken rok kali sepatu. Dadak tampa trimane Pak Bayan, trimaken kula ning ngurusi kampung mriki. Tibae Pak Bayan sing kudu mboten genah kali tini ngoten lho. Yo ngono yan kon yan. Ngerayu kula. Lho wis suwe ngono gak ngaku. Makane turu jerone gentong. Ada aku krungu peno Joko yang ngrasani tini Mang ya. Sapa ngrasani? Peno mbek Sapari. Iya. Lho sing patrol mek kebayani kan sing pokro. Pun ngeten sakniki nggih pun Ya, panjenengan apa nih? sepuro nggih Pak Bayan mboten salah, kula mboten salah. Iya, iya. Pokok lek dina kula kemanten kali tini niki monggo sampean ruwo-ruwo ngoten. Wo, jok kuwatir le. Nggih. Jok kuwatir tak tangkepno gombeng wis jok kuwatir. Apa gombeng? Iki kok sing ngene tuk cetuk gombeng iki kok. Gombeng. Apa? Leang-leong gitu. Iya. Oh nggih, Iya iya le, iya le. Nggih pun monggo disiseni. Ah, iya, tak- Malam Minggu ngarep niki kula kawinan. Iya iya iya. Monggo.